Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu meketake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso yo yen kelingan marang sliramu
pitakonan suwire kan ison apa trimo kanca Sira kang sonan tepi mapane kedaton ati enggal son gandeng astamu son piniji dadya sising ragaku duh nimas sapo
semu gawe samsamaku jane sasa sliramu hananging ati mangun enggal kandengan astamu Aja citrae janji mung karo aku ganti tekan ning pati Mas Umi semu nyawang endah gawe sesama iku Jane sotresno sliramu ananging ati mangu-mangu kandengen astamu proce kasat yang
sira kelawan haji kaping kapindho ning lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping papat poso wulan Ramadan kaping lima celakun puasa ayo pro kanca rawarono rukune Islam ya iku limo syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan haji kaping kapindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping papat poso wulan Ramadan kaping lima celamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau kami nama Islam ya kami Islam sudah ya terang asal dawuhe paring pangeran wajib dilakoni tuntunan kang ana limo zakat salat zakat poso haji lamun kuwasa wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso kaji lamun kuwasa jamane wali songo nyebarke agama Islam ingkang mulya ikuti rewanging rekoso Bilang budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ingkang mulya eling marang Sang Kuwasa lamun puasa zakat salat zakat poso haji salat ya poso haji lamun puasa Samane wali songo nyebarke agama Islam ingkang mulya gambaran ing tanah Jawa seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ing donya eling marang Sang Maha Kuwasa Putra Mangun